Ya boleh Mbak Dewi. Mereka budal saking Bapak Slamet. Ya. Kembang kopi. Kembang kopi. Ya Kita dulu bos. Ya selamat malam. Selamat malam bos. Alhamdulillah murah disetrum bos. Nah iya, elok. Elok piye kabel teng trengkel kesetrum ora inget sih ora kabel. 234 ya Mas ya. Nggih. Weh, Pak Musinun Alhamdulillah luar biasa rokoe yoga pinter. nggih. 234 biasanya 76. Alhamdulillah berkah panjenengan Pak Joko mugi benar sehat. Amin. Alhamdulillah lan dulur-dulur yoga laras moyo sedaya. Nggih. Matur mbah nuwun terkhusus saged makempal teng wilayah Praja Rejo Mulya. Rejo Mulya ingkang dipun pimpin nggih menika Bapak Lurah Musinun. Musinun. Mu niku tegese mungkin saja kedepannya semakin maju lan donga pangestu sedaya kalih kekompakan sedaya warga masyarakat saged mujudaken ayem tentrem mulya lan pinata Rejo Mulya. Nggih, amin. Siapa saja yang mencalonkan diri bakale arep dadi pemimpin ojo to pilih-pilih tur pilih teko atine sampean dhewe-dhewe aja sampe milih merko jare utawi dhuwit. Abot. Nun niku. Mampus. Nun. ayo Musinun. Nunut kiprah teng wilayah si Rejo Mulya. Nunut ning kene Golek rokok karo mangan. nggih. Wah, teko rokok bareng. Nunut kiprah muga-muga saged dados panglipur sedaya warga masyarakat Rejo Mulya saya sejahtera, ayem tentrem sejahtera sedaya roh jinawi. Amin ya robbal. Gemah lima lo jinawi Pak. Aku gemah lima lo mergo Samsui lho, nek gemah lima ini. Musik sampe. Heeh. Angkat kayak 234 jos. Lagi sih to. Baru dikai pace goblok. Meneng. Alhamdulillah Pak Musinun nggih, derek tetepangan, Pak. Oh, niki to nggih. Pak. Untung. Itu lho. Nggih. Oh, nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Wah, daya para warga masyarakat dan kompak Pak Joko. Oh, luar biasa. Wah, semangat kompak piye to nek jeruk. Wah. Apa-apa kacang 10 biji, roti 3, jeruk 1 karo Kopi. wonten nggih menika salak 3, tamale mau piring iki 4, 1 jeruk, 1 salak 3 karo kacang setumpuk. Bareng sampean munggah salahe kan loro. Lah priwe Pak wong yo sing marep-marep. Tapi alhamdulillah aku dulur ning wilayah mriki Pak mong ngurmati. Oh, sinten? Anu suaminipun Ibu Sumi. Wah, nek kae ndukane daharan. Bahkan ndukane daharan sampean limbuan alhamdulillah utuh. Lah kaget sapa ora kaget yo kono ora ketok belas gambare metu loko aku ngono. Luar biasa. Biasa luar Pak nggih. Muga-muga tahun ngajeng adewe pinanggih karo Bapak Musinun Allahumma. Amin. Wah, pokoke sing tandurane ya saya ijo royo-royo, sing duwe tambak ya saya berkah barokah. Nggih. Panene saya melimpah. Sing sekolah mundak kelas, Mundak kelas, sing rampung kuliah ya ndang entuk penggawean. penggawean, sing urung kok jodoh tak kok jodoh lah, ora kok jodoh tak gawe aku. Enak. Sing iku singkat padat dan jelas. Iki Pak Lurah ngenengake Nggih, Pak. napa menika padi dadose niki sing bar di kanggo keruk pasire dadi lahan persawahan ada 60 hektar Mas. Oh, alhamdulillah. Berarti pemasukan Desa Rejo Mulya iki mugi-mugi saged mekar sedaya ya Pak. Amin. Amin. Mula lasane tak jumbuhake dewane sandang pangesit, dewane Sri kalawan sedono. Oh nggih, Sri wedok ya to. Ya sadono ki kanggo. Nggih. Berarti rezekine kakung mewah putri mugi-mugi Berkah lan barokah. amin. Amin. Yo, lagune sing semenyane sampean Mas. Ayo Mas. Loh, langsung kula. Iya no. Aku rong ngurusi ndene. Murung-murungi. Ya gandeng dhisik. Lah iki mau ki apa? Oke. Mau ambu-ambune wonten Pak Yanto lho to, Bu. Oke, Bos. Bolo, Bos. Info pusat pokoknya nek gong ning di Pertiaga Pak Yanto.
Cocok karo brekose. Sesuai kok info pusat. Alhamdulillah niki diparingi medal. Niki kangge nom-noman apa sepuh-sepuh? Nom-nom. Ya. Oke, Bos. Oke. Dek dikai lagu sing viral. Iya, Nggih. Spiral viral. Sing lho, sing Bojomu tadi piye? alah ya. Oh, itu serat ganti. Lagu kok bojone tak silihe. Lha ya. Disukani niki kangge sing gaul sithik Pak Yanto nggih, ngapunten. Amargi kula niku geng, Pak. Teng mriku niku geng. Geng-geng. Nah, loh, tak omongke bener serem kok. Niki bose geng-geng niki. Di wedane sing lagune enek ngomong. Nggih apa nggih? Jalukmu piye? Menika ugi wonten mundutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bos. Selamat HUT Desa Arjomulyo yang ketiga 37. Semoga masyarakatnya damai selalu Pak Dalang. Dalang, nggih. Minta lagu Jarang Usul. Jarang, nggih. Saking kula Kades Mekarsari Oh, Pak beserta Kades Pamong Mekarsari. Desa. Oke, Bos. Assalamualaikum Bu Cange. Waalaikumsalam, Bos. Kula Bapak Sibran Mulsi. Nggih. Secam Sekcam. Bandar Sri Bawono mengucapkan HUT Desa Arjomulyo yang ke-37. Semoga Reja Arjomulyo Rejo Irame mulya makin nggih. maju ke depan dan masyarakatnya Nggih, Pak makmur. Bos. Nyuwun lagu Sewu Kuno. Wah, itu termasuk hebat nih Pak Sekcam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bos. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Aku iki Loh, lah nggih. Emang Assalamualaikum rada sawuri sapa? Oke. Dirgahayu HUT ke-37 Desa Arjomulyo. Nggih. Semoga masyarakatnya sehat, rukun, damai, dan Amin. sejahtera. Amin, Bos. Semoga Desa Arjomulyo maju mandiri Maju mandiri, Bos. dan Sukses. sukses selalu. Allahumma amin. Amin. Nah, Nyuwun lagu Kepeling oke. Tombati Tombati. Wah, iya. Enak. dari Bapak Suparlan. Oh, lan. Bodoh apa ya, Pak? Sampai. Hasil saksi. Oke. Tiga berapa? Ini mau sampun gitu. Oke, yang ini
Oke. Matur banget, Bos. Jadi mana Pak Lurah? Oke, Bos. Kok apa? Sing nyanyi bareng diluwi. Aja perlu dikasih info, Bos. Oke. Wajan suarane gareng elok. Elok apa sentek? Ngapusi ya yo. Diwet-diwet sesuk Oke. kota bumi. Oke, Bos. Alhamdulillah. Monggo Mbak Dewi kancani meneh Mbak. Satu lagi ya toh, loro-loro. Mau sing nyokanmu pundi nggih? Non. Pundi wae? Nggih. Oke, matur Mbah Mun ya, Bos, mugi Ah. berkah. Monggo Mbak Dewi malih. Oke, ayo Mbak Dewi. Kembang kopi mau nggih, Mbak Dewi nggih. Oke, Kang kopi. kembang kopi. Nggak Sing oke. kabur kangi. Iya, Nah, iya. Ayo Mbak Dewi. Menjerumuskan kowe kira ini jenenge rek. Aja menjerumuskan. Nyuwun pangapunten Pak Slamet digantos. Nggih, gantos mboten napa-napa. Gantose napa Pak Slamet? Ano, Hah? Bos. Napa sanjange? Apa Pak? Kangen, Pak Kusnan kangen. Almalihun. Oke. Komplit deh Pak Lurah dorong. Oh, iya. Sone sing Mas Gareng didamel ngebas Mas. Boten Mas, boten penting anteng ya. Oh ya anteng ya. Ini Mas, Oke. ini Jos Jos. Kangen. bareng sound audio saking New Saling Pasir Sakti. New Pasir Sakti. Oh Mas, yo Iki karo Pak Lurah. Pilih. Oh, Mbak Mili. Nggih. Oh, oke. Omahmu kan gawe ini to, Tris? Oke oke. Oke. Kangen, kangen sing langgam nih kok. Pitung sasi nih kok. Oke. Oke. Untung sasi. Awas nggonku ngoten. Koyone Pak Kusnan ya isih nandangkan. Silamu Mbak Dewi. Anti kok Pak Sisu suwe. Pak Sisu. Digarap Jaipong ya, Mas. Oke, Bos. Garap Jaipong, Mek Larat Bayem. moyo aja. Yuk. Manut perintah. Ora kena gawe romo dhewe. ojo galak. Ngapunten Bos gone angel. Tak tunggu Apa ya? Pak Kusnan kangenmu. Oh, nek upami mriku ngoten pripun lho, Pak? Mboten napa-napa. Oke. Pak Kosnang. Kon nanti yo kon nyangoni arep Oke. Oh ya kudune suwe ra temu. Nang mburi gone angel. Hah? Nang mburi gone angel. Oh, piye nek medune? Lah yo. Tapi mikir dawa. Oke, Pak Dawa rono to, Bang. Ya, Kok berapa monggo. jalan kono? Iki sapurane Pak, saestu lan Bu Joget, Pak. Bingung iki. Ya, dadanya Mas, Mas Isu. Buka keyboard. Laras moyo.
Matur nuwun dadi. Matur thank you bos, sampun kabiasa Pak Joko. Nggih, menika pundutan lewung. Minta lagu lewung pundutan Nggih, saking menika minta lagu lewung Rejo Mulya. Rejo desaku mulya rakyatku. amin. Saking Mas Daryanto Circle Mebel. Oh bos circle, bos circle. Rejo Agung Desa Rejo Mulya. Nggih, matur mbahur Sakti. Nggih. Lewung. Monggo Sinten iki? tandinge no. Martini. Oke. Jamu temu lawak bojo lemu nang awak penak. Jamu temu ireng bojo lemu nang ati senang. Aduh ya. Jamu sirsak bojo lemu nang awak sihat. Jamu beras kencur bojo lemu ngantek kasur. Orang ngantek ya? Orang ngantek. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ada laras moyo. Ada info pusat bolo. Ayo. Ayo Pak Wadi. Ayo. Garuda Pancasila dadi wong atiku. Nalikane sepisan katamu. Wong ayu dadi laku. Aku kok kami ringkar siang dalu. Kinurban jiwa rasa undang rasa menet tinggalku. Lir ngoyahi semono angkatan bisa mulone atiku. Rakatase suwe kelaku ngatasi lewong enggal kanthi aso jambi. Kadya ati sawiji nadyan abot tak lakoni. Enak bos. Nggih. Info pusat belok. Nggih. Umpamane piye, Mas? Sabdo pandita